mul. Mangsamu. Kula nate kisinan Mas. Ngopo? Lah nyapa kok kisinan? Ning perapatan. Ya. Bener mau lho mung. Apa? Selain ono polisi tidur, ono patung polisi. Ya apa patung? Bahkan kotuban Tulungagungan ngebis. Dilala keblek muyuh mudun ning perapatan. Oh, cerita ngebis tak? Ngebis ngotak nih. Muyuh iku ono polisi ngene wae. Tak selamat malam Pak. Iya. Nek meneng ya aku tuh dalam hatiku jangkrik polisi sombong kayak ngene. Lah tiba Terus selamat malam Pak. Tak demek wah patung polisi. Aku terus ra kesuwen buka dalam tek jemek cur. patung polisi mbok uyui. Tahu yui lah patung ya lho, Dok. Lah apa wong patung kok. Lah kok sak minggu kas tanggapan kalian jenengan Pak. Heeh. Nek pojok kalau bahasa pojok niku lho, Pak. Iya. Lah kok deku ya weh mudun perapatan rasa mudun terminal ndak kesuwen. Lah kok tek lagi paling patung polisi lah kok cara tak tek lah kok. Ayo nguyu tak gede gasmu. Ganti Wah, patung ta? ganti. Lah ngomong-ngomong nuwun sewu Pak, niki kejadian asli. Niki wau lak kula saking Ngawi numpak bis. Harapan Jaya. Wih, awak lho nek lagi mujur. Jelalah lho nang jero bis ya lungguh lho bareng karo jejeran wong wedok wayu. Nganggo rok cuwendhek ngaten iki pupune putih, Pak. Oh iya to. Cah wedok nganggo rok cendhek, mangku adike umur 5 tahun. Watakku ben rada kenal tak pepeti. Palak aku lungguh nang sandinge. Ben kita rada akrab aku njimuk rokok. Seret. Rokok tak sumet, tak sebul lagi telung ngakepan lah kok aku diceblek. Mas, nek mung rokok lho, kaloke kaya ngono. Nek aku gak apa-apa, adikku lho gak kuat. Oh. Nesu cewek-cewek iki. Bis melaku. Wer, jarak 3 kilo cah wedok turu. Roke munjuk. Iya. Langsung terus tak coweblek. Mbak, nek mu turu lho, roke munjuk lho. Nek aku gak apa-apa, adikku lho. Tampungi. Apa kira wong wedok kuwi bojone polisi tak uyuwi wae ya. Paling Harapan Jaya mosok melaku buanter. Lah sopire kenalan kula, Pak. Lare campur darat. Oke. Jenenge Pangi. Iya. Allah lah sapa neh iki. Cah campur darat iki. Oh iya. Sopir Harapan Jaya jenenge Pangi. Lah kok nguber anu bis nguri diuber karo bis Pelita. Kernete muni, ngingi, Pelitangi. Kita salahin gondi lah nek cerita seri. Kowe duwe kanca. Iya. Sopir Jenenge Pangi. Sopir apa kuwi? Harapan Jaya. jenenge Pangi. Terus lah nguri nek bis Pelita. Kernete to, nguri anak bis Pelitangi. Oh, bis Pelita lho maksudnya. Mandani sopire dikandani karo kernete. Ngi, nguri anak Pelitangi. Nyawa yo jongi. Lah sapa? Bang, Pelitangi, Bang. Wong edan ngono kuwi jenenge wong edan kuwi. Tak iku Wong ora serius sae. jenengan pun nate Apa? numpak bis ora turu kok sekeblasuk kebablasan. Lho, Awakmu lah aku ndak bis kuwi wong asli. Lali karo mae dhewe bablas. Lho niku lak lali. Iki mboten lali, mboten turu ning keblasuk kebablasan. lah kok iso? Aku to, teko kene Jombang arep ning Tulungagung ki kebablasan sampai teng Trenggalek. Ya apik to dipunjuli kok kudu seneng. Apa untung mlocot. Lah kowe tuku sego, saiki terus ditambahi karo bakule. Lho, kowe ora seneng. Kowe tuku es setengah gelas ditambahi sak gelas. Ora seneng. Lah medun Tulungagung didukne Trenggalek. Apik kuwi. Saya koclok mayari. Dimbui kowe. Dalike ya bayar kok. Ora kuwi aku kocapen ngono. Lah nyapa? Padha karo ceritane niki. Numpak bis keng Jombang. Ceceran ibu-ibu. Ibu-ibune sik enom lho. Ayo sak modele kaya Mbak Elis ngono lho. sak ngene iki lho. Nom-nomane, jaman nom-nomane. Lah saiki lho, saiki. Lah, Dawa anak cilik. Numpak plek wis AC to Mas. Gantung rokok. entuk. Lah kok anake nangis. Jenenge anak iki turunan serigala lho. Wis nangis lho Mas. Anake nangis. Ayo, menang. Mi. Tak kok sik nangis. Iku wis posisi tekan nggone Tulungagung Kertosono. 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 Mi lho. Nek
takekno ome iki lho. Sing diduding sapa? Aku lah terus ya ora. Seneng ya mesti. Aku terus seneng. Terus bablas tek saka Kediri teko Keras. Duh saya nangis wae. Mik ora. Nang Mik takekno ome iki lho. Aku terus Sing dianu sapa? aku. Oh yo meneng ae. Aku yang meneng ae to. Dilakre to, Bre. Terus Lah kok Tulungagung. Kowe mandek kowe. Tulungagung. Aku ora ngenteni kok urung dikekekne. Aku terus Tulungagung. Arep mandekmu ngadeg lho. Duh, cara gelem meneng takeno Mas iki langsung aku yo balik nah. Kuwi sampai teko terminal Galek. Terus tak teblek mboke. Bu, kula niki jane mudhun Tulungagung sampai kebablasan Trenggalek. Iku sida mbakekno aku apa ora? Lah saya kira kadung torok iki. Lah mboke muni piye? Ora sida Mas, cah wis merem lho. Lah nuwun sewu Pak Eko, balik melih teng Pak Guntara nggenipun kagungan kersa tasakuran. Punika ingkang patut dicontoh utawi patut ditulak. Pak Guntara niki calon mlebu swarga. Ora mung Pak Guntara, Pak Eko, Waranggana, Niyaga, aku iki termasuk calon mlebu swarga. wah titikane apa lho? Kulo makrofin sedekatin apa wae gawe wong seneng kuwi termasuk sedekah. Kamangka wong sing gelem sedekah kuwi cadangane mlebu swarga. Pak Guntara nyenengke wong akeh, sampeyan gawe senenge wong akeh, Waranggana gawe senenge wong akeh, kula gawe senenge wong akeh, berarti ya calon mlebu swarga. Titikane sapa wae sing gawe seneng utawa legane wong akeh kuwi calon mlebu swarga. Kira ngerti iki. Kosong berbunyi nyaring. Ngengek kowe karo omonganku. Tidak sesuai fakta, Mas. Kok tidak sesuai fakta? Omonganmu piye? Apa wae sing iso nyenengne wong gawe legane wong kuwi calone mlebu swarga. Sing gawe seneng wong mesti mlebu Swarga. kuwi ngerti Gunung Bulu. Cah wedok ning kono iku gawe senenge wong lanang lho. Lah jane ning kono mlebu swarga to ra? Ayo, pikiran. Aku tau liwat kono. Aku tau liwat kono. Ngapa? Lagi liwat garete Gunung Bulu. Enek wong mrene. Oh, cah wedok. Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Apa kuwi? Monggo pinarak kamare kosong. Aku sauri piye? Aku terus tak sauri to. Tuku duku kecampuran lamtoro. Artinya mangke kula mriku kalih Pak Guntara. ora Nyurupe Mas nyurupe. lurpe. Lah tapi nuwun sewu aja mbok badakne karo daerah kono. Beda nek kene karo kono wis beda. Tegese nyenengke wong, nglegakne wong sing tanpa pamrih. Nah, kuwi lho Mas Yuda lho. Berarti awake kudu ikhlas tanpa pamrih. Ikhlas tanpa pamrih nyenengne wong, nglegakne wong. Ikhlas tanpa pamrih. Lah nek kae enek pamrihe. Dadi nek wong nyeneng wong tanpa pamrih kuwi mlebu Swarga. Nyuwun sewu Pak Eko. Nggih. Jenengan iki termasuk nyenengke wong mboten? Nyenengne wong dong. Awake berusaha untuk wong iki seneng kesengsem lho Termasuk swarga ya. Swarga. Saumpama bar mayang bengi iki teng Pak Guntara jenengan mboten dibayar jenengan pripun? Swarga lho Pak, swarga lho Pak niki. Swarga. Mas Yuda, piye jawabane Mas? Monggo lho terserah lho Pak. Sampeyan pripun? Sampeyan piye Sampeyan mlebu swarga apa ora? kancane Pak Eko senengane nurun. Loh, ngene lho Mas. Pripun? Sing jenenge wong, ya to. Kuwi urip. Malah sosok nggonku yo mati kowe. Dadi urip Rambut jamoni ya. Dadi urip kuwi mlaku ngalor mlaku ngidul wis monggo. Lek ora mlaku ora urip. Dadi lek sing jenenge wong tumindak. Kok pertanyaan karo jawabane kok adoh Ora nyambung belas. Pertanyaanmu lho, Be. Jenengan iki ya teng mriki termasuk nyenengke wong akeh. Nggih. Jarine Yuda mau nek nyenengke wong akeh tanpa pamrih kuwi mlebu swarga. Sampeyan nyenengke wong akeh ora? Nyenengne. Nek bengi iki sampeyan mulih kok omahe Pak Guntara gak bayaran sampeyan piye? Lah aku ndak njaluk bayaran. Loh, Pak Guntara sing ikhlas memberi aku. Loh, ngono lho. Sampeyan tompo tapi. Loh, wong ikhlas kok ndak ditampa piye? Pamrih sampean Pak. Jane wis Pak Eko jane wis meh mlebu swarga karek tak ngenekne lho jane. Iso moh lho. Aku kon bongko dhisikno kuwi lho. Boten Pak Eko cek nganggo Pak. Jajal saiki awakmu piye, Dok? Ayo, ayo. Mas Yuda, Apa?